Sugeng rawa para tamu Pak Sagino ngaturaken matur nuwun monggo pasugatanipun rahapi lan sinambi midhangetna ayi musik campur sari jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani malah lali marang aku Siti pasti esuk terus ngajak patu jangan nongkot sampai bareng kok terima nyenyetip piye to Mas porong madang to Mas iya ora semangat ya apa tak krewak kene ya piye Pak Ledo kamrungsung lho sudah satu-satu nanti malam ora sado Pak Le selak arek nyucup wae lho ya ketak wakil kincun ya garap wong loro ya Jun wis milih sing nyaron ku pojok kuwi ta mesti pracemantel. Apa kowe pancen ra kelingan zamane dhewe yo nimas kowe susah bodoh
tresno lan tetep setia yoni mas derek ngate gawe karo lan gawe terus ngajak padu jangono ojo nah iya kono lho mas nah iya kono grup ayik musik tak le grup ya grup ya anu nggih mas dilebetke nggih mas senyanyi aku pokoknya mas kok le do arek mengganggu konsentrasi princess loh apa do pengen toh mas melihat princess kak do wae kok le nek wong nyanyi kok le ra gelem menang lah sedot siji-siji lho kok. Anyel aku angger. Ya kok sering kok mengganggu konsentrasi princess lah. Kowe nek kene 5,5 lho Mas, ngantek pirang apa ya kujur. Dilatih diesel ta? Pilak kowe cun. Apa kowe pancen ra kelingan zamane depiye yoni mas kowe jane susah Setelah kalian merupakan nih pas kita libur ayo musik.